Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pemanggihan malih kalian Bu Sofi ing pembelajaran daring basa Jawa. Langsung wae. Nek sadurunge Bu Sofi wis njelaske babagan aksara Dinta Wianjana ya dieling-eling. Aksara Dinta Wianjana iki padha karo aksara Jawa utawa ana sing ngarani carakan utawa nglegena. Terus uga wis dijelaske babagan sandangan swara. Yaiku ana wulu, suku, taling, taling tarung, pepet. Terus ning kono ana gunane piye, carane nganggone piye. Terus uga wis diajari babagan sandangan panyigek wanda kang cacahé ana 4, yaiku weknyan, layar, cecak lan pangkon. Nah, ing pertemuan saiki Bu Sofi mbahas babagan sandangan panjingan. Ya. Sandangan panjingan kuwi cacahé ana 5. Sing pertama kuwi diarani cakra. Cakra kuwi fungsine kanggo nulis sing double R. Terus ana panjingan lo berarti double L, panjingan wo berarti double wo, ana keret kuwi munine double RE. Kresek ya. Utawa nulis trengguli. Lah sing muni re. Nek ning gone aksara Jawa biasa kan re nganggo pocerek. Lah nek ning kene spesial nganggo keret kuwi. Terus sing terakhir pengkal utawa panjingan yo. Oke, saiki kepriye carane nulis nganggo sandangan panjingan. Nah, sing pertama yaiku cakra. Cakra ki mau kanggo apa? Nulis sing ana double R. Pamane arep nulis tru, ya berarti to tinggal dicakra. Ki munine tra. Ha nek tru. Nah, tru kuwi to disuku dhisik, khusus u kuwi disuku dhisik lagi dicakra. Tru. Nek tre utawa kan kuwi sing muni sing lambene ditarik ya. Berarti nganggo apa mau? Nganggo aksara swara taling. Sandangan swara taling. Tre berarti to terus dicakra. Ki munine tre. Nek tro ya padha. Muni o nganggo taling tarung. Terus kene to dicakra. Tro. Pamane iki arep nulis trasi. Tulisane dadi to dicakra so diwulu. Trasi. Tru. Pamane arep nulis krupuk lah pamane ya nganggo KR. Ora to ning kro. Krupuk. Gampang. Piye mau? Ko disuku dicakra po disuku ko dipangku. Regane ning keri dhewe. Jelas ya? Trowelu, tre ya padha wae. Nek trowelu misalnya nulis trowelu. Gampang. Tro to dicakra ditaling tarung. Tro we awas muni kuwi ditalik lambene berarti nganggo taling. Tro we lu. Nah, iki sing nganggo cakra ya. Nek A tinggal dicakra wae, nek I berarti cakra cakra, nek I mupane iki urung ya sing I ya. Misalnya nulis tri ya berarti tinggal dicakra di wulu. Tri. Lah nek Sri pripun Bu? Ya padha wae nek Sri ya berarti so dicakra diparingi wulu. Sri. Nek U nganggo suku, nek E nganggo taling, nek O nganggo taling tarung, nek I nganggo wulu. Lanjut, saiki ning panjingan lo, double L. Padha nek mau R nganggo cakra, nek L berarti nganggo panjingan lo. Nulis klu. Ko dipanjing lo, muni U nganggo awas buntut ya ana buntute ya. Nganggo suku. Ki muni klu. Pamane arep nulis klungsu. Ko dipanjing lo. Klung eng ning tengah mati eng tengah nganggo
cecak terus so disuku. Lah nek klo biasa Bu, klo biasa ya klo ko dipanjing lo iki klo. Nek kle awas. Kle utawa kle. Ayo. Muni sing ditarik mau nganggo apa? Taling dieling-eling. Terus ko dipanjing lo. Mamane nulis klengkeng. Ya berarti ko panjing lo ditaling ning tengah nganggo cecak keng. Muni meneh berarti ditaling terakhir nganggo cecak klengkeng. Lah nek kle, padahal nek le niku kan spesial Bu ya kan. Nek ning gone biasa kan le nganggo iki. Tapi khusus ngen panjingan lo, le iki mbare asale kaya le biasa. Berarti ko panjingan lo muni nganggo pepet. Kle khusus iki. Ya, tapi nek nulis lemari, le niki spesial, le mari. Tapi nek nganggo panjingan lo munine umpamane sle, umpamane mle utawa kle iki nganggo panjingan lo terus dipepet. Klenyem umpamane nulis klenyem. Ko panjingan lo dipepet nyem berarti nyo muni ditarik kan mo dipangku klenyem. Lah nek muni ibu iya berarti nganggo wulu mergo muni i berarti ko dipanjing lo diwulu terus lo diwulu po dipangku klilip iki kli iki klung iki kle iki kle iki klo ya. Jelas ya. Saiki ning panjingan wo ya padha wae mau. Iki nganggo sing double W. Muni swa ya berarti so dipanjing wo. Swa. Nulis swara so dipanjing wo terus ro. Swara. Nek suwi Bu, suwi ya padha. So dipanjing wo swi. Nah, nulis swiwi berarti swiwi. Nek su nganggo wu ya padha. So dipanjing wo terus disuku. Ki suwu. Swe ya padha swe. Emang nganggo apa? Nganggo taling. So dipanjing wo. Swe. Swe ya padha wae swe. Muni berarti nganggo pepet. So dipanjing wo pepet. Swe. Iki panjingan wo. Lanjut saiki ning keret. Nah, keret ki mau sing muni re, umpamane sre. Ya kan nek nggonanu kan rene ngene. Nah, khusus ngene panjingan sing double kuwi nganggo cakra keret mamane sre. Sre ya berarti so dicakra keret. Mamane nulis srengenge. Sre so dicakra keret nge awas rada mringis berarti nganggo taling. Srengenge padha. Ki srengenge. Tre, mamane saiki mau sre saiki tre. Tre ya padha wae berarti to tinggal di double nganggo cakra keret. Tre. Nulis trengguli berarti to cakra keret treng gu biasa li. Trengguli. Sing terakhir pengkal yaiku kanggo double y, misalnya nulis sya, jadi so dipengkal. Lah iki rada apik iki wujude. Nulis tamasya, ta mane biasa, sya berarti dipengkal. Nulis kia ya padha ko dipengkal kia. Nah, iki mau wujude sandangan panjingan kang cacahe ana 5. Kok sing durung mudeng bisa takon Bu Sofi, oke?